Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ingkang minulya para alim ulama, bapak-bapak kiai sedaya mawon ingkang sangat kawula mulyakaken, sesepuh sedaya ingkang minulya, hadirin sedaya kaum muslimin dan muslimat ingkang sangat kawula mulyakaken, alhamdulillah. Monggo sareng-sareng muji syukur dumateng ngersaning Allah Subhanahu wa taala. Dening napa dalu nika kita sedaya diparingi Gusti Allah seger kuwarasan, sehat wal afiat. Saengga saged sareng-sareng kempal wonten mriki panggonan dalam acara hall. Muka-muka ini kempal kita dalu niko angsal ridane Allah Subhanahu wa taala. Mboten supe selawat salam muka-muka tetap dumateng kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sedaya kami mulya, kek sepindah niki kula mriki-mriki kalau ini madosi mumet, panggungan ini buatan semurah pakon-pakon sampai elek selamat cek kemangan ini menaikkan kiwa dengan Riki sampun sering tapi nembriki-nembri mungkin jenis kata sing pirang kulo dan radio-radio kadang dan televisi tapi petok uangnya kisah niki kiwa kulo niku tenleri pesareane Sunan Derajat. Temriku wonten pondok Sunan Derajat, berarti jenengan bungin ziarah datang pesareane Sunan Derajat dinarak datang pondok Sunan Derajat. Pondok paling tua sa Indonesia niku pondok Sunan Derajat. Peninggalane Wali Songo satu-satunya kantun pondok Sunan Derajat. Wali Songo biyen damel pondok jumlahe Songo, tapi sing wolu sampun telas. Kantun pesareane tok termasuk ngampel Gresik bayangan tasir lengkap sak pesareane sak pondoke kang asli dereng dipindah panggonane kantun pondok Sunan Derajat. Kula kebubuhan bagian jugo sakniki sakniki wonten rame malih wonten sekitar 9000 ingkang sekolah pemriko mulai kanak-kanak sampai S2. Hadirin sedaya kang mulya, dalu niki acara hall, kula nggih tak cerita-cerita mawon iki tentang kematian. Kula niku napa terusi acarane mawon, acara sunat cerita sunat, acara rabi cerita rabi iki. Saiki cerita hall. Hall niku sejatine ing perkara gunane mboten kangge ndongakno mawon dhateng ingkang sampun tilar mboten. Patah gunane hall ingkang paling penting. Paling kata manfaate hall niku kangge napa? Kangge ngelingno dhateng kita sedoyo. Nek kita kabeh iki ape mati. Jeneng eling ta Bu nek jare kabeh iki enggak siji bakal mati. Masih kula ya ape mati. Antri enggak siji doyo mboten enten sing ketinggalan, sing lanang, sing wedok, sing tuwa, sing enom, sing sugih, sing kiri ape mati sedoyo. Balapan disik-disikan. Sinten sing kepengin menang monggo. Kula tak kari-kari. Kanjeng Nabi ngendika, menungsa iku nek eling nek piyambake badhe mati. Niku kok kaya montor ngoten
nopo niku wau enten rime. Montor nalikane enten rime slamet, Bu. Banter ana nyabrang direm slamet. Ana tikungan direm slamet. Tapi montor senajan alon-alone gak ana rime, ya nabrak-nabrak gak karuan. Semenuku menungso niku nalikane enget nek piyambake ape mati. Slamet. Yo tak rewangi petentang-petentang lali rino lali wengi awan kepanasan bunyi kudanan golek dunya brono bareng wis sugih ngumpul pirang-pirang dadaan mati. Ayo kek nopo petentang-petentang kepengen dadi petinggi kasil, Bu. Dadi petinggi pengen dadi bupati dirang tek duit pirang-pirang kasil malih. Dadi petinggi pengen dadi menteri kasil bareng dadi menteri dadaan mati. Iya menungso ilang. Akeh ganjarane swarga, akeh dosane neraka. Iku tugas kita medun ring alam donya. Saget aku kira-kira sampean. Jagakno sampean urip ana ing alam donya niki lho. Binjing nalikane ditotal akeh dosane, akeh ganjarane timbang dosane saged Pak kira-kira harapan tipis. Rata-rata menungso nalikane jagakno kaapikane jaman urip ana ing alam donya nek ditotal akeh dosane timbang ganjarane. Monggo diseleksi cara gentleman. Kita niki Bu mulai krenteki ati pengucake cangkem gerak e tangan sedoyo disoting ngangge alat sing canggih kalian mulai katrokip atip. Nah kita nih jaga no keapian kita jaman urip no alam dunyo harapan tipis roto-roto ake duso nih timbang ganjaran nih mosok Pak. Ayo ibu-ibu totalan nih gak percaya kali kulo Pak kulo mari sembahyang subuh Pak wiritan. Alhamdulillah, suwe Bu, 20 menit. Mari iku apa Bu? Ngobrol sama ngerasani tonggoku, suwe mek 2 jam. Ayo suwe ndi ngerasanane kali wiwitane. Wis diakoni cara gentleman, bapak-bapak saiki totalan kali kula, ayo Jumatan Pak. Prim masjid ngesaki duit 200 ribis. Dilebokno kotak masjid celetuk kotake kosong. Kok iso nih Bu sedekah 200 ribis metu ke masjid mengkere aku sedekah 200 ribis. Kok mentalane mari kowe ning warung tuku rokok jisam surung bungkus 16.000. Lah iya Pak, mau sedekahi 200 ribis. Jisam sune 16.000 kok ditotal abot ndi kira-kira? Pak dosa ta Pak rokokan jisam sune gak dosane sombonge lho. Nek mbek meting terang kali jisam suwe ne buat melete ne la Gusti Allah giyak geduga kali wong sombong sampe dicap tenggene dawuhe Kanjeng Nabi wong sombong ora iso mlebu swarga la ya dakhulul jannah mangkana fi qalbihi mithqalu dzarratin min kibrin ora iso mlebu swarga wong sing kok jero atine ana rasa sombong senajan sak gedine semut apa mana sak kucing-kucing kayak nopo hati-hati lho Bu aja mana tingkatannya kayak jadi petinggi petita petiti sombongnya setengah mati jadi polisi sana nih wong ditangkepi jadi bupati petita petiti kiai pisan kadek sombong gelosor gelosor melabun rokok aja mana kadek kiai ini menungso kiai ini malaikat tanggewan terus undi. Sinten Pak Malaikat Azazil. Malaikat Azazil malaikat paling pinter, paling canggih, paling khusyuk. Paling parek karo Gusti Allah. Saking apike kelakuane bleset metu sombonge apa wastakbaro. Sombonge metu ana khairum mindu. Rumangsa kelakuane luwih apik timbang malaikat-malaikat beliau disot dadi dot kalian Gusti Allah. Iblis iki. Awak Musa anak turunmu blek kedua tipe tumblek tak lebok non rokos doyot titik anggih sama iblis itu sopo iblis itu pensiunan kia ini malaikat malaikat azazil mergo nama sombong kenapa
meleset ya. Bab niku Bu hati-hati Bu dadi wong ayu. Wong ayu rata-rata mlebu neraka lho Bu. Mosok nggih mergo ana sombong. Ndel-ndel ayune pamer bokonge ngalor gitu. Ate gak aku. Pak rata-rata sugih mlebu neraka lho Pak. Lha napa sebabe ngombene pirang-pirang. Nggih macem telu. Napa sebabe sombong ndel-ndel sugih pamer montore sak anane wis rebeti mek didori jus. Dan ku hati-hati aja sombong Pak yo. Gusti Allah gak digugup. Iblis diusir teka swarga mergo sombong. Tapi siji kali Nabi Adam. Nabi Adam diusir king swarga napa sebabe? Wis enak kurang enak, wis enak kurang enak. Lah yo yo wong sak anane wowan sak swarga oleh sedoyo. Buah napa sing gak diolehi? Sak anane wit-witan napa mawon diolehi? Lah kok enam wit-witan siji sing gak diolehi? Diterjang kali Nabi Adam. Wit napa wit narkoba. Iya iya Nabi Adam, Nabi Adam. Tak icipane sak bojone buyar, bubrak ning swarga. Gara-gara ngaji duit narkoba. Hadirin sedaya amin mulya. Dadi Pak nalikane kita jagakno keapian kita, ganjaran kita zaman urip nang alam donya harapan tipis, ratu jagakno keapian kita zaman kapan maneh, Pak. Monggo jagakno keapian kita zaman kita wis urip ana ing alam kubur. Pak, nang alam kubur dereng putusan. Cek dikarantina. Seiso ditambahi keapiane lan ditambahi keeleane miturut tinggalan nang donyane. Ngeten nggih cara kitab Ihya. Wele-wele Imam Ghazali lak cerita menungso ini bakal urip nang pitung alam lho Pak. Siji alam bibit. Wis mari alam bibit ten pundi Pak? Ten aras tingkat papat jenenge arsul majid. Disitulah bibitnya menungso antri badhe medun ring bumi gal siji ujian lulus ngerebut swarga gak lulus neraka. Alam bibit medun tapi nek mboten critakno ngeten bingung sampean ngeten nggih kula ini kan wong perbintangan saking anggota Surya NU Jawa Timur bagian perbintangan kula niki ngeten nggih. Alame Gusti Allah sing paling dhuwur iku napa niku aras lapis pitu. Ngisore aras niku swarga lapis pitu. Ngisore swarga neraka lapis pitu. Ngisore neraka alam barzah, alam pemisah sing ombone bukan main. Ngisore alam barzah langit lapis pitu. Ngisore langit paling ngisor pas jadi no Qur'an zayyanna sama'at dunya bizinatinil kawakib bintang-bintang sing jumlahe pirang-pirang miliar di antara bintang wonten jenenge srengenge di antara bintang sing mumet di srengenge wonten jenenge bumi kiciluwi banget. Soale napa bintang wonten sing jumlah wonten sing gedene 1 miliar kali bumi. Lah iki sing ana isine langit paling isor, alangkah besarnya alam Tuhan. Alangkah kecilnya bumi kita ini. Ngene kadang-kadang geoyokan. Gegeran mek tong goyokan bumi, ape mati kakean pola. Goyokan tanah. Lah jenengan biyen pertama kali ten aras tingkat papat jenenge Arsul Majid. Niku bibite menungso antri. Sausih sampean pun tanda tangan kemersaning Gusti Allah siap medunring bumi, siap nglakoni keapian, siap ngumpulno keapian lan siap ngumpulno kaelekan. Apik swarga elek neraka faham malahal insan sampean tanda tangan medun sampean. Ret nembus. Napa nika aras-aras swarga-swarga neraka-neraka alam barzah langit-langit blusek mlebu ing kandungane ibu. Sampean urip njero kandungan ibu suwene 5 wulan loro alam bibit alam kandungan. Nek kandungan ibu tugase lan apa Pak gawe awak.
soalnya menungso ini makhluknya Gusti Allah paling halus niku menungso luwih halus dibang jin setan lan malaikat. Malaikat bahan bakune saking sinar, jin setan bahan bakune saking geni, menungso bahan bakune saking roh milik Gusti Allah. Wa nafakhna fihi min ruhina. Pak roh iku apa? Aja meneh sampean takon kanjen Nabi tau takon disemplak Gusti Allah. Kulir ruhu min amri robbi Muhammad gak nyandak. Aja ditakon roh gak nyandak, gak nyandak. Pokoke bahan bakune menungso niku roh milik Gusti Allah paling halus. Gak mungkin menungso iso urip nang bumi, mboten mungkin. Mergo napa bumi iki kasar. Lah menungso iku halus, kepeksa menungso didamelaken wadah jenenge awak. Pak, nek menungso niku asale teko roh milik Gusti Allah. Lah awak niki bahan bakune teko napa? Teko lemah. Lho awak kok teko lemah ta, Pak? Sama nandur jagung, Pak yo, sama uruki disiram metu oyote. Oyote jagung nyerap sari ini lemah, sari lemah melebutan oyot, melebutan wit dadi woe jagung. Woe jagung saking apa? Wit oyot sari ini lemah. Woe jagung diunduh bapak-bapak, digodok, dipangan melebut, cangkem melebut, teng diproses dadi banyu mami. Pun ngertas bu, banyu mani teko ndi Pak, teko weteng, teko cangkem, teko jagung, teko uwit, teko oyot, teko lemah. Banyu mani niku sarine lemah. Banyu mani disimpen bapak-bapak dalu-dalu dititip na ibu-ibu nggih Bu. Dadi jenenge awak. Ngono ta Pak, awake asale teko lemah, nek menungso saking roh milik Gusti Allah. Nalikane ibu hamil suwene 4 wulan 121 dino tenjero teng ibu ben enten makhluk loro, siji awake menungso wis dadi niku ter Al-Qur'an nutfatan alaqatan mudghatan fakasaunal idzomalahmat. Nomor loro enten nafsune menungso, nomor telu enten akale menungso. Akal medun teng gene kandungan ibu nalikane ibu hamil 40 dino nutfatan jarno Al-Qur'an. Air mani niku bu napa munyer suwe-suwe dadi sing paling resik nang dhuwur dhewe dadi jenenge utek. Lah nek jero utek niku enten jenenge akal. Pak akal ku sinten, Pak? Akal niku penasehate menungso. Nalikane menungso ape medun ring bumi bu Gusti Allah gak tega gak mentolo. Iya menungso, bumi penuh sesak dengan jin priprayangan, genduwo gentayangan, setan-setan kelayapan. Kok kon ape medun ring kulo ngono maneh kebal-balan setan. Sik menungso, aku tak gawe penasihat sing canggih kanggo awakmu sing diarani akal. Begitu ten hati sohir, lap akal dadi. Akal didhawuhi Gusti Allah, akal aku durung tau gawe makhluk sing mulyane kaya awakmu. Kau ngerti tugas makan buat Gusti, menungso sampai medun ring bumi, ujian lulus ngerebut mlebu swarga, gak lulus mlebu neraka. Nasihatono ya akal menungso, siap Gusti Allah. Akal medun ring bumi nalikane sampean hamil 40 dino. Akal manggon nok cairan air mani sing paling bening jenenge utek. Nutfatan alaqatan angsal 80 dino air mani niku kentele kotoran-kotoran air mani dadi jenenge jantung. Jantung niku kotorane darah. Di tengah-tengah kotorane darah niku lho wak setan mlebu dadi jenenge nafsu. Nafsu kok apa to Pak? Nafsu kepengin iki jenenge nafsu, kepengin mangan, kepengin ngombe, kepengin rabi iki jenenge nafsu. Gunane nafsu kanggo apa? Nguripi awak. Tanpa nafsu awak gak iso urip. Ayo sampean gak kepengin mangan, gak kepengin ngombe, mati sampean kalir. Gak kepengin rabi. Prei sekolah, gak ono sing dianak. Capek dadi petinggi sapa ngatur desa. Lah nafsu manggone teng pundi Pak? Teng jantung sampean. Cili sak kacang ijo munyer kaya jinamu, jantung ini kotorane darah.
Dadi nafsu mlebu ing kandungan ibu nalikane ibu hamil 80 dina. Dadi nalikane ibu hamil 80 dina teng jero kandungan ibu nang makhluk siji paling mulya jenenge akal manggon teng utek. Loro, makhluk paling jahat dari iwak setan manggone teng jantung arane nafsu. Loro. Nalikane ibu hamil patang wulan 120 dina. Fakasaunal idho malakma awak ini pun dadi pun api pun enten kupinge irunge motone dengkule berarti tenjeru kandungane ibu tambah makhluk siji male awake menungso akale menungso nafsune menungso awake menungso nalikane 120 dina lah menungso baru medun wet saking aras tingkat papat mlebu blusek ring jero tenge ibu nalikane ibu hamil 120 dina manggone menungso ten pundi Pak manggone menungso ten kotoran darah paling kotor sampe ireng gliteng sing diarani ati atine kotorane darah kotorane air mani sing paling ireng manggone ten tengah-tengahe menungso persis di tengah-tengahe ati lan ten bolongan cilik disitulah panggonane menungso katanya gak dijelentre, ini gak ngerti ya ini penataran loh, buka pengajian yang ditengah ini lah kata lo ngono tak proses ini akal dan menungso ini jenenge rohani awak kalian nafsu jenenge jasmani rohani ini buatan iso mati Pak akal kalian menungso ini bakal urip miliatan tahun benjing teng swarga gak akal dan menungso binjing tem rokok ya akalan menungso akalan menungso jenenge rohani akal medun ring bumi keadaan duduk menungso medun ring bumi keadaan kosong iso pinter nek ngaji iso apik kelakuan nek gelem lakone apik kaya ngene nafsu kalian awak jenenge jasmani sing mati iki jasmani menungso lan akal mboten bijing ini mati jasmani dipendem sing asale teko lemah balik dadi lemah dadi set nafsu sing asale dari uap setan dadi jerangkong nafsu panggonane setan nggudu menungso akal panggonane malaikat ngiling no menungso nafsu lan akal koyoan rebutan menungso ini menungso sing manggono ati nurutin nafsu kaya Nabi Adam rokok panggonane tapi ini jenengan nuruti akal suwarga panggonane akal iso pinter nek gelem ngaji masyarakat kiai gede nek gak gelem ngaji bodoh liwale koyo kebu hadirin sedaya kami mulya dadi jenengan kumpulan teko makhluk loro jasmani kali rohani pun ngerti Bu woi lho ngono ta Pak gak asale mboten ngerti gak dikandani ngono Pak gak biyen-biyen dikandani ngundangi desa iki salah diundang biyen-biyen tak ceritani biyen-biyen zaman engko tak ulangi carane mlebu swarga ngono carane ini kira giring pelan-pelan hadirin sedaya kami mulya dadi alame Gusti Allah niku nggih niku kalau critakno niku paling dhuwur aras stratis itu ngisore aras swargo ngisore swargo neraka ngisore neraka alam barzah ngisore alam barzah langit paling ngisor bumi lah menungsa bakal urip nok pitung alam Bu siji alam bibit wis mari antri pirang ewu taun kirangan gak ngerti biyen loro alam kandungan nok alam kandungan suwene sampean 5 wulan lho kok 5 wulan Pak mergi sampean mlebu teng kandungan ibu sausi ibu hamil 4 wulan lahir coer sakniki niki sampean urip nang alam donya 3 sakniki nang alam donya nang jurune awak jurune nafsu benjing sampean wis mati sing mati iku jasmani lho yang pindah nang alam jenenge alam kubur pinten alam bibit alam kandungan alam donya alam kubur alam kubur di mana Pak? Alam kubur itu mriki niki. Alam kubur gelombang pendek. Dereng alam akhirat cek termasuk alam dunia.
alam kubur nih. Benjing nalikane dina kiamat remuk-remuk ajur mumur gak karuan, bintang-bintang bertaburan dirampindano alam jenenge alam barzah. Di alam barzah sama di total ake api swarga, ake api neraka. Alam barzah sama lulus berarti teng swarga gak iso. Swarga kedahan neraka, neraka kembil yatan gilem bulat-bulat ngene. Jenengan harus nyabrang jenenge alam neraka. Jari no Al-Qur'an wa imminkum illa waridha. Semua manusia pasti nyabrang neraka. Karena ala rabbika hatman maqdiya. Putusane Gusti Allah kabeh menungso bakal nyabrang neraka adalah putusan yang tidak bisa ditawar lagi. Kula ngaji iki. Wis dibisi Pak Kiai ne telu kabeh gak teko sampean tok. Ono ae. Ono sing suwe. Kok isone sing suwe? Lah kaya ini tiga, sing loro gak teko, kula ngijeni. Pak sing suwe Pak. Kok Kiai ne wis sampean tok ya. Sing loro mboten teko. Ini mboten napa-napa sadung rene. Mun dibisi kali Gusti. Nih mboten napa-napa kula ijeni mawon. Pak sing loro kula wakili pisan mboten rugi Pak ya sing kali. On tekan di bawah. Benci nopo ni nyabrang rokok selamat jenengan baru iso wangsul tem tujuan sama suwargo. Alam pitu ibu, alam bibit, alam kandungan, alam dunyo, alam kubur, alam barzah, alam rokok, alam suwargo pitu. Niki sing paling abuat resiko ne tempung dia yo sama badi rokok apa alam kubur boten dunyo niki Pak soalnya apa ten dunyo mesti dilu banget dibanding sampean bakal urip miliatan tahun benjing ten swarga apa ten rokok saking sedilu ijare Pak mantep kaya mampir ngombe nek Qurane adzhasu ahlam kaya ngipi sak lapan mergo jenengan biyen bakal urip miliatan tahun. Tapi menentukan nek donya niki. Sampe nek swarga sampe jutaan tahun mergi ten donya kelakuane apik. Sampe nek nggone neraka jutaan tahun mergi ten donya kelakuane ala. Ku dibetah-betah nang nggih nek donya wis sak lapan. Ayo padha nglakoni apik supaya cek iso bali ring swarga kita dihukum gara-gara Nabi Adam. Iblis tahu diusir ke swarga mengkerik malah Gusti Allah ditantang Gusti Allah ono po gara-gara Adam kalau sama diusir ke swarga sama kita ini bejeng anak turun Adam ora tarik mbak cegat kalau ngarep ngurin burung ngisor kanan kiri kak kira no anak menungso sing kelakuan ini apa buktikan tak ngerti nah Al-Quran ini wa an aimanihim wa sama'ihim gak usah wajah Quran ini nyuweni langsung cowok jauh ini mau Gusti Allah sumbari, kan sumbar iblis nggih. Aku ya sumbar, sumbar napa jenengan? Sak pirake dosane anakan menungso. Asal gelem ngop cangkem njuk sepuro, tak sepuro, tak sepuro. Ngomong. Kalah, kadian ku sing seneng njuk sepuro yo. Khususe nek mari maca Fatihah aja lali maca Rabbi firli wali walidayya amin. Nek mari maca Fatihah Pak, mandi wis tengah mati, sak mangapai sampean dituruti. Donga Rabbi firli Gusti dosa kula dosane bapak kula dosane ibu kula sampean sepuro sedoyo. Carane mlebu swarga niku wis siji. Ben mari maca Fatihah aja lali maca Rabbi firli. Kok sumbare Gusti Allah sak pirake dosane menungsa asal gelem mongop cangkem njuk sepuro tak sepuro tak sepuro. Sumbar-sumbaran. Hadirin sedaya mulya Nabi Adam diusir ke swarga siji nangis gak meneng-meneng ngerempo-ngerempo sampai Gusti Allah gak mentolok Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana Gusti kula nglakoni salah Gusti terus pundi nasib kula nek mboten jenengan sepura sak anak turun kula mlebu neraka sedoyo Gusti Allah gak mentolok gak tega ditangisi dan kok nangis terus teng nggih kula gak kira meneng-meneng janji mboten sampean sepura ya wis tak sepura ya Gusti kula sampean sepura iya Alhamdulillah berarti kula lak iso bali ring swarga sak anak turun kula iso. Tapi ana syarat iki. Syaratnya napa Gusti? Lah wong awakmu mari nglakoni salah kan ya tak hukum sedilu ae. Dihukum ten pundi Gusti nek bumi.
Nalikane awakmu ora bumi gelem nglakoni perintahku ninggalo laranganku, awakmu iso bali ring swarga panggonanmu. Tapi nek awakmu titeni damo bumi gak gelem manut perintahku, gak gelem ninggalo laranganku, awakmu bakal tak pindah ring hukuman sing luwih jero. Hukuman pundi Gusti? Nusa kambangan akhirat neraka. Dadi sing paling berbahaya pitung alam niki alam donya. Soale sediluk tapi menentukan. Lan jenengan tugasnya nang donya wae kula cerita menapa loro. Ngumpulo kaapian lan ngumpulo kaelekan, ngumpulo ganjaran, ngumpulo dosa. Akeh apike swarga, akeh eleke neraka. Gak kena dinyang undang-undang Al-Qur'an sing ngendika. Jenengan jaga no keapian sama jaman urip no alam dunia harapan tipis ake api timbang elee ya carane dos bumbi pak monggo jaga no keapian kita jaman kita benyus pindah no alam kubur. Alam kubur dereng diputusi lho pak, sek di karantina sek iso ditambahi keapian nih, iso ditambahi keelean nih mido tinggalan tentunya nih. Jari kanjeng Nabi Nuh hati sofai ila mata Ibnu Adam ing koto a'amalu menungso nek wis mati wis gak iso nglakoni apik maneh wis mati kok wis gak iso ndonga tapi didongakno iso wis gak iso slametan mati iso slametan tapi nek dislameti iso wis gak iso sembahyang sembahyang iso wong mati iku wis gak iso ngelakoni apik mana kejopo nek ninggalo telung perkara lah niki lho sing monggo dibongkar kali niki. Hadirin sedaya kami nulyo ngeten Bu yo Pak yo. Kanjeng Nabi ngendika menungso iku nalikane wis mati wis gak iso nglakoni apik mana kejopo ninggalo telung perkara siji sedekah jariah. Sedekah sing dicokot-cokot alat. Contohnya pak, upamane sampean jaman uripe nandur wite pelem ngeten iki. Wite pelem niki jare Kanjeng Nabi tiap-tiap godhong metu iso maca tasbih. Nak ngoten nang hadise. Lah ganjarane maca tasbih sing duwe sapa? Ya sing nandur. Nek cara ilmu alami godhong pelem iku nek kesinaran sinar matahari iso ngetokno arane zat asam. Takono Pak Dokter tak ngoten. Zat asam niku nalikane sampean tarik nafas niki butuh zat asam. Sama gak nyedok zat asam 5 menit berangkat ring kuburan kan. Ane gak mangan sego telung dina gak apa-apa. Zat asam saking pundi? Saking godhong-godhongan. Jenengan nyedot zat asam saking godhong niki sing nandur oleh ganjaran mergo bantu sampean vitamin sing diajak zat asam. Misalnya ngetokno keng irunge niku jenenge zat asam arang. Zat asam niku vitamin, cara jawane kasarane zat asam arang niku racun. Tadi jangan nandur ngeten iki Pak, masyaallah ganjarane luwih gedhe timbang sedekah. Sedekah rupa panganan berkat sak piturute Bu sing seneng nandur ya. Niki cara ilmu hakikate niku ngoten. Niku dibutuhno kanggo menungso tiap ambekan mesti nyedot zat asam. Dadaan sampe mati ninggal wite pelem wis gedhi bareng malam kubur godhonge kena sinar matahari disedot tonggo kiwa tengen sampean mulai keteko kang kiriman ganjaran kang teko ndi godhonge pelem disedot tonggo-tonggo disedot tonggo kiwa tengen sampean alhamdulillah pelem wis dipangan codot mulai keteko kang kiriman ganjaran kang teko ndi codot, peleme pangan codot bantu codot peleme colong maling kang kiriman ganjaran kowe peleme pangan maling alhamdulillah apa mana peleme pangan tonggo kiwa tengene Pak nek iso Jumat iki dhisik yo sadurunge duwe tanduran sing awet urip Pak nandur gedang ah durung mati wae gedang wis mati nek iso nandur wite sawung wite pelem masyaallah sawung iso urip atusan taun Pak. Kulo ini saya di Pondok Sunan Derajat buat menjaga anak kulo wiritan, kulo wiritan ya rasa rasa sembahyang pendak. Eh, di nopo ini pengen limo, poso pendak ulang poso. Tapi kulo menjaga anak kulo nandur wite sawu pak. Kulo rencana badan nandur saya uwe. Saya ini pun enten sekitar bungso patang atau santuy. Pun sak main termain sak mau tergede. Kulo sing bayari, kulo sing tuku, kulo kepengen benjing.
ini wis mati oleh kiriman kemik sawu-sawu kula ndane ayem nek alam bubung kiriman bendino ku nandur dhisik ku aja mati sak dhewe tanduran sing awet kangge napa niki namene sedekah ten jariah sedekah sing dicokot-cokot alot kadang-kadang gak ngerti nek dianggo sedekah mek semen remasih tok wonten iki sedekah lho bahkan nandur sing gak ngowo ya godhonge kan iso ngetokno zat asam uape saben inci dibutuhno. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, Bu, Pak, sing cara jawane ngeten. Bejayane ana wong kelakuane apik, bareng wonge mati, kaapikane melok mati, melok leren bejo. Bejo kemayangan, napa Pak bejo kemayang mbahne bejo. Nek ana wong kelakuane apik, lah kok dadakan wonge mati kaapikane gak gelem mati Bu. Sek subur, sek dikirimno terus-terusan senajan wong sing nglakone wis nang alam kubure kono, bejo kemayangan. Memelurukin kuwi critakno. Teruse dawuhe Kanjeng Nabi cilaka buya nek ana wong kelakuane ngono. Wonge mati kaelekane melok mati melok leren cilaka. Aku cilaka mencit. Apa Pak cilaka mbahne cilaka. Nek ana wong kelakuane ngono, lah kok wonge mati kaelekane gak gelem mati Bu. Saya dikirimno terus-terusan senajan wong nang alam kubure kono. Contone Pak. Ana wong kelakuane ngono, nyolongan pitike tangga. Bareng wonge mati wis gak iso nyolong maneh, jare pitik kok gak ana sing nyolong wis mati. Cilaka. Mati gak iso nyolong maneh. Tapi cilaka mencit lho. Nek ana wong kelakuane ana diadakan wonge mati kaelekane gak gelem mati tambah subur contone dodol sapi oleh dhuwit 5 juta sapine sedok cilik dhuwit 5 juta aku gawe warung pinggir dalan kono dodol toak minuman keras bareng minuman keras e payu wonge nyabrang dalan keterak trek mati meletet bareng mati dikubur lah kok toake laris esok-esok payu rong gelas mulai kata kah payu rong gelas kan mangap cangkemu pecut peyer badu keblu badu keblu mati sih dipecuti gara-gara kok aku lapai hati-hati lho Bu ngelakoni Allah ya ngelakoni Allah ini iso wongnya mati kaelekannya melok leren cus nganti kaelekannya sih nyusah nuwong pirang-pirang mulai kiriman yuk kiriman ganjaran kiriman dosa sampai kelas urusan kecil mana nyusah menungso oleh kiriman dosa contohnya Pak dalam halus-halus kayak undung-undungan undung-undungan ada tukang becak keblo bisa apa sih gawe mungkin-mungkin sampai daun ter ketatap nyusah no wong itu niki tiap sama mati mari undung-undungan mari kalau tukang becak liwat gelo langsung malah kekang kok ndak sulang tua kok gara-gara undungan sih atean Pak yo aja dene nyusana wong. Lah wong Kanjeng Nabi sing ngendika kok ana wong mlebu swarga gara-gara ana kayu malang-malang nang dalam pinggir lak ngoten terus e Pak Yai. Terus e Kanjeng Nabi. Ah nyusana padha ae. Jo gelem Bu nek wong nduk-ndukan. Mun dak apa resikune sama nanggung dosane anggerana wong susah ya nek motor kula gak apa-apa, bang kowe taun tel. Apane wong tuwa bisa gak tiba. Niki lho nek iso mati ya mati tapi nek apa nglakoni Allah nek iso wonge mati kaeleane melok leren nafsi nomor 1 bejone ana wong kelakuane apik wonge mati kaeleane melok leren contone ahli jamaah melok istighosa bareng wis mati takon kancane rek iki gak melok wis mati wis ana telu bengi innalillahi ya gak ngerti leren wis gak iso jamaah wis mati mati jamaah jirangkongi tapi sing bejo kemayangan soho wonge mati Pak lah kok keapikane gak gelem mati ikilah sing diarani hebat contohnya Pak sampean buyon duwe pitik limo saman dol sedoyo oleh di 200.000 tukokno semen winakno langgar langgare durung mari wis bareng sampean wis mari sedekah semen diadakan sampean mati Bu
mulai katakan mati mbak, iya mulai kan mati lampau kok mati, lah kejegur kali karena saya nulungnya banget lah saman kendel bondowani mati, duwe sangune mati tah. Sangune mati kok apa malaikat? Ya ganjaran ya durung tapi rencana ngelakoni sampai umur-umur patang puluh di umur telung puluh sama kok pate nih sama jadi ganjaran durung duwe durung dosa sak pirang-pirang ewa mbak wajah, wajah dosa sak monake ganjaran durung duwe kok kendel bondowani mati melebum rokok melebum rokok ini malaikat ujungnya melek nyono elek dari Pak Yai gak oleh juga nyono elek lho wajah oh dosa sak monake ganjaran durung duwe kok gak merokok panggonane apa sing kok ndel-ndelok ngomong ayo ngomong ya ono sing tak ndel-ndelok apa aku dodol pitik limo ya wajah pitik limo kok mlete titan ono banyak mulai katok ndolak-ndolok kono-kono namo gue alam kubur saman pindare alam kubur susah no alam kubur kok gak ada apa-apa tonggo kiwa tengane petuk padha takon sapa kirim mlebu kuburan iku wajah krian saestu pak oleh saulang langgare mari subuh-subuh dinggoni jamaah wong telu gak patek ana jamaah mulai kateko gretekan ndadu berarti wajah wajah ana apa telung karung apa ganjaran teko iki langgare nggone jamaah wong telu alhamdulillah dibuka emas berlian pak dulu seneng awan-awan wong papat asar wong loro maghrib wong rong puluh isa wong limolas sedina suwala seket karung alhamdulillah ngerti ya biar pitikku tak dol sedoyo biar mek tak dol limo sebelah pun aku entek kapong ini lama Al-Quran ya alaitani kuci kalau cawan urepa sedih mawon tongkol tak ngelakoni saya kaset kadian Pak Yo saya sedih buat nenek kok susah benjing no alam kubur mungkuli susah sopo wong sing sugih dunyo brono lali awan lali bengi awan kepanasan bengi kudanan golek dunyo brono diumpul no mulai pitik dati wedus wedus dati sapi emane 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 sampe ditombo emane emane gua rawas dunyo ni sak pirang pirang dileno buang biadaan mati gak ono sing digowo iya nek duwe anak sing iso marisi kan duwe anak di bancaan tangga nih kapok no alam kubur nolongso lopo yo dunya pusak mono ake kok gak ono sing tak gowo susah mboten entar susah wong mati ninggal dunya pirang-pirang gak ono sing digowo kadean pak yo nek sampean pengin dadi wong normal normal no dunia ini normal no akhirate normal no alam kubure sepertiga dunia sampean sampean gowo mati contohnya pak ayo sama di wedus rolas ini iso buyo wedus rolas iku sing papat gowo mati sing walu cek diwaris ya wis kok enak kok diwaris itu ya lupa video apa pak apa dikis selamatan ojo selamatan tanggung jawabnya sing urip wedus papat didol pak yo digawe sedekah den jariyatin didol tukokno semen tukokno wedi tukokno kayu tukokno wesi kanggo bantu masjid madrasah langgar khusus e TPG Masya Allah jenengan ayeme kaya apa wis duwe kanggo sangune mati no ala kubur iki kok kadian pak yo nalikane bapak sampean mati ninggal donya brono sing sampean waris aja diwaris sedoyo kok mentalan yo anak model kaya apa ngene kok tegane mek bapake mbokne sebagian gawano bu upamane bapak sampean mati ninggal wedhus 12 aja diwaris kabeh yo lha terus kek napa pak sepertelon gawano kok mentalani sampean bapak awan panasan bengi kudanan golek rambanan gak karuan wedhuse sampai jangkrak manak-manak lah kok mati gak ono sing digawakno iku sama mentolan bapak sama ninggal wedhus 12 nek iso sing papat digawakno apa ge nyelameti ojo
nyelamati tanggungan sing urip itu kok no sodakot yang jari yakin wadus papan sama dolet di rong juta itu kok no semen gue yang ada masjid kono saitik langgar kono madrasah kono pondok kono masya Allah bapak sama no alam kubur laku oleh kiriman ganjaran takon re malaikat kiriman ini kok pirang-pirang itu kondi wadus sih kalau rolas sing papan didol mbak anakmu ya tukono semenan ana masjid langgar alhamdulillah senenge bapak samono alam kubur cara ilmu alame menguat dadi aura sinar putih gemerlapan iki koyo SMS persis melayu ring alam dunya ret mlebur ing tapak kaki ne dulur sampean papat ayo dulur sampean papat lak male dadi wong sing sukses sedoyo sing kuno dol bakso lari sis tengah mati sing kuno iso dadi bupati sing kono anake pinter-pinter ngaji sing kono dadi wong sing kelakuane api setengah mati lho api itu niki namanya oleh pendongane wong mati niki hukum alam kula niki petugas ning Surya Endo bagian nyeleksi ngeten iki kula sering Pak ten India ten Inggris perlu nopo motokno motokno nopo aura-aura nih sayang ten mriki mboten iso ngeten mutu aura moto kelakuan-kelakuan sampai kula pesen nih Pak Jepang konco kula sing biasa nggawe ten India bendara itu sak donya jenenge Rafi Daran konco kula aku gawe moten menan yuh gawe nopo gawe no handphone cik iso ginelpon ning alam kubur kompe iso Pak nih Pak ini ilmu alam lho mboten ilmu agama nih besok ini pun iso Pak pengen aku nih sama kirim Fatih Karim Mbah sampean ping songo karep kering halo Mbah. Ono oh, Pak kirimi Fatihah songo wis teko Mbah. Durung aduh lubangi kiri rumah nomor salah. Niki ilmu alam Pak. Biar diarani tahayul tak ngomong tahayul lah isin karepe dhewe lah iki. Bal-balan Amerika iso didelok teng tempat tidurnya. Tahayul televisi iso. Wong aku mari omong karo presiden Amerika di tempat tidur saya halo sakit. Ngene iki lho. Sampai kula niki pun tahu uji coba nih moto gendruwo pun iso apin pinter gendruwo di foto sakit setan dibekukan sadari koyo anyep dadi OS sampai dadi gendruwo pembekuan setan pun iso di foto bahkan tahu kalau uji coba moto Sunan Derajat sing wis sedo 450 tahun yang lalu katok separuh malah niki ilmu alam loh dadi dibekukan getaran-getaran ini niku sampai membeku sampai iso di foto durung lengkap ini kira sampai bendara itu sanggulnya melibu Islam gara-gara geger kali kula masalah ngeten ini hadir istri kami dulu bu ojo diwaris dulu tinggal di bapak ini di gawat pak lah kok dadakan bapak sama ninggal wedhus rolas bapak sama diutang wedhus seluruh ring tangga nih bapak sama mati kok mentalani yo utangnya gak disawuri wedhusnya diwaris anaknya papat oleh tahu wedang bapak sama alam kubur ngamuk kurang ajar anakku utangku gak disauri tinggalanku diwaris tiken ono konak muring-muring bapak sama alam kubur menguap dari aura sinar merah rak piat-piat melayu dengan alam dunia rep melepulin tapak kaki ini dulur sama tapak sengkono keterak krek mati melepet sengkono dari ubruk dan jadi pelakar kremil ngerti ubruk pelacur kan kremil itu singkono jadi pemain judi singkono dan tapi jadi nakal kamu ini kena nyusah no wong mati resiko ini gede nih setahap hati-hati loh kok enak temen yo diwaris dunia nih utangnya gak bisa urus wong menungso nih gak ada tanggungan utang no alam kubur gentayangan gak bisa bebas hadirin sedaya kami nulio dadi budhe ling-eling yo nek iso aja mati dhisik Pak yo sadurunge sampean duwe tinggalan-tinggalan nopo sing kena dicokot-cokot bening nang alam kubur mriko saged ku kira-kira wis mati ganti saiki critane donga wae kalau ganti ulangi donya wis kholis mari kan opo gak le mari jare kok kiai ini mek kula kok sing loro gak teko ana ae nanti ya dadi kiai sijine pun boten tau Pak
kayak nopo pak kersane urip nok dunya iki lho pak urip sepisan iso dadi menungso sing gemah ripah lo jinawe gampang sandang pangane seger kuarasan awake akeh duwike carane kaya apa tapi kula ning ulangi dungane mawon lho kula ning kan bekasé pemain akrobat apa biyen main akrobat nang lapangan niku nggih kula niku sing ngadel-adel susu menungso sing nglatih banser gak karo kowe kan suwi dadi pelatih banser kula bekasé pemain karate tukang jempalian gak karuan dadi kalingan ternyata nyapa dungo-dungo ngeten iki kula gak ada dungo kula waris nonton sampean buyo dungo ini kula gak ada silsilai sampai Kanjeng Nabi kula diulangi kiai kula kiai Hasyim As'al atau kiai Juwaini kiai Juwaini tempare Kediri diulangi kali kiai Hasyim As'ari berarti kiai Hasyim As'ari saking datang kula sampai kedangan siji kiai Juwaini saya kula ulang sama sampean dari kedangan luru kula kiai Juwaini kiai Hasyim As'ari sampai Kanjeng Nabi dungane apa pak? Dungane cek sugih duit bisa ngomong-ngomong mana-mana ini mau ibu-ibu pengen sugih duit kok dari kang aku nggih bu pakai tangkih ngeten pak yo menungso itu mergawe sampai kaya apa awan kepanasan bengi kudanan tapi nek wonge mau gak bejo gak kira iso masih ndonga sampai elek jari istilahnya tasbih di umat lo bantri setengah mati ya pedat pedut tasbih kantor dan kulit tapi ini gak bejo gak kira iso lah supaya iso bejo carane kaya apa pak wong iso bejo ini gak apes wong apes gak kira iso bejo wong bejo gak kira iso suge wong apes gak kira iso suge duit pak lah sehingga apes sehingga bejo itu sopoh ya Gusti Allah watu izu mantasha watu willu mantasha sehingga bejo Gusti Allah sehingga apes Gusti Allah jadi ini jangan pengen jadi wong sukses dalam dunia ini gemah ripah lo jinawe akeh duwike syarat nomor siji kudu apese diilangi dhisik. Lah carane ngilangi apes dos pundi, Pak? Monggo budi nunggu. Ngeten nggih. Samane pengen sukses kudu apes diberantas dhisik. Wong apes masya Allah mboten entuk melarat kok donya ngumpuli dadi wong apes ngene salah ngono salah ngene gak tepak ngono gak tepak apes dol bakso bosok dol soto ngeset apes wong apes yang ditawa masih wayu kaya Dewi Sinta ditawak-tawakno gak payu lagi sampai tua karena wong apes sing apes Gusti Allah ngeringoni sapi mati ala apes wedus di mana-mana colong uang ala apes pitik pirang-pirang gak gelem ngendok-ngendok siji terak motor pisah ala apes bujur di mana-mana disayang-sayang dia umur dari pek tangga nih ala apes pak carane ngilangi apes koyo opo ngeten nggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teng hadis sokeh ngendika sing cara jawane ngeten sakpiro akeh apese menungso senajan lir kadya saakeh banyu segoro tapi nek menungso gelem ndonga lantaran maca subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi temen apese menungso bakal buyar tanpa pamitan kelas sedoyo Kanjeng Nabi lho sing ngendika hadise sokeh bisa saged tuh gampang pak dadi sapa sing apes wong apes gak ana tepake wau rebut petinggi yo gak dadi ku carane supaya apese lunga cukup ndonga lantaran maca subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi gampang ku ya gampang wong apes niku nek difoto ni sinar ireng ngoten bu gemerlapan wani sinari ireng mergai apa gak kira-kira tepake kabeh salah lah subhanallah wa bihamdi nek di foto sinar putih gemerlapan biar biar
mek carane ngeten nggih. Wiritan iku enten sing kanggo no akhirat, enten sing kanggo no donya, niku sampean pilah-pilah. Enten jare no Al-Qur'an yuridu kharfat dunya, enten yuridu kharfal akhirah. Nek wiritan sampean jaluk no donyane supaya iso dirasakno, niku carane enten cara ilmu elektronik. Ilmu hipnotis carane ngeten kuwi. Tiap-tiap sampean maca nek wis mantep sampean tarik nafas. Wong tarik nafas niku Pak, nek gak eling apa berjuta-juta gelombang masuk. Tapi nek sampean eling Pak Lurah, gelombange Pak Lurah masuk. Padha karo SMS. Sampean nek maca subhanallah wa bihamdihi dadi aura sing gak iso ilang sampe miliaran tahun niku undang-undang lan nek difoto. Dawuh Nabi Musa kan nek difoto saiki. Saya konangan wisan tutu-tutuan nang dhuwur gara-gara wis konangan. Ayo jikuk nelpon-nelpon. Konangan kabeh kebongkar bapak-bapak nih gara-gara rekaman nih. Jadi nek wong maca subhanallah wa bihamdi piyar. Ya niki mboten sampean tarik munggah bejing dadi kekayaan sampean no akhirat. Ika arani yuridu hartal akhirah nazid lahu fi harsi. Tapi ini sama kanggo nang donya carane ngeten nggih. Samono waca subhanallah wa bihamdi piyar. Ya nek pemantep tarik napas nek tarik niku mlebu irung. Mlebu paru-paru. Dadi sifat sampean. Sehingga sampean klebu nang sinar putih subhanallah wa bihamdi. Ngeten lho nek gak dijilenter kan gak ngerti kok. Masih dokter muni godhong iku ngandung vitamin C ngomong tok gak iso. Carane kaya apa ngetokno vitamin C? Mboten saged niki ngoten. Carane ngetokno vitamin A ne subhanallah wa bihamdi niku ngoten. Saged Bu? Sampeyan madhep kulon kali maca subhanallah wa bihamdi subhanallah wa bihamdi tiap mantep bare napas. Moto diremno. Nek iso jempolan kali biji tengah ditemplekno ngeten. Niki rahasiane. Saman cacak nempel klek ngeten, saman tarok nyong ngoten rasa. Saman cacak mangke gak percaya. Iki carane nyeter awak supaya awake cek kelebonan sinare subhanallah wa bihamdi. Nek subhanallah wa bihamdi masuk berarti jenengan apese wis lumo. Waktu sing paling mandi jam piro mari sholat asar. Niku carane ngilangi apes sing paling cepet khususe mari sholat asar dina Jumat. Paling cepet. Ayo sinten sing apes? Apes ketara, Pak. Rupane ganteng kaya Arjuna, gak payu rabi sampe tuwa apa apes. Isi diseter awake subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi. Nek apese wis lunga baru bejo gelem teko. Nek banyune wis dijikok baru hawa gelem mlebu. Masya Allah nek dadi wong bejo enake setengah mati ta. Wong bejo iku ngrebut petinggi ya dadi. Mergawe ngene tepak ngono tepak aja maneh dagang roti, dagang peluruan iku lebati. Awak bejo. Rupane ndek pesek elek ireng pisane bojo ganteng kaya Arjuna awak bejo. Sehingga pecahnya Gusti Allah pitik gering sampai mati nak pasar tak tukune tekat-tekatan lho kok waras oma lemu-lemu ngendok telu-telu awak bejo nyawa apes pitik lemu tambah terak montor bisa awak apes Pak supaya bejo ini teko lah dunga ini yang paling mandi ku apa ya ajaran ini kan di Nabi. Kanjeng Nabi ngendika ten hadis sahih Bukhari Muslim kalimatan khafifatan ala lisan gak usah cara rapi nyuweni. Ana kalimat loro. Nek diwaca cangkem entenge setengah mati. Guampange dudu-dudu tapi khasiate bukan main gedene. Iso ana karo bejo sing gak karu-karuan akeh saking gedene sampai gak kelar nek ditimbang saking abote. Apa itu? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Nek diwaca siji kanggo ngilangi apes.
nek diwaca loro kanggo nekakno bejo. Subhanallah wa bihamdi subhanallahi niku menguap sinare ijo gemerlapan biar ya. Carane supaya iso mlebu ning awak sampean niku ora rahasiane nggih. Wis maca mantep tarik napas moto diremno. Supaya mantep driji tengah kari jempolan ditemplek nempel. Ini pertemuan organ tubuh rahasiane wong ahli sulapan. Mari Pak Suneng ngoten. Wis maca maneh. Yang mantep tarik nafas maneh sampai sinar ijune niki mlebu sampean malah dadi wong bejo. Waktu paling mandi Pak mari sholat maghrib. Paling mandi. Saget Bu? Ngilangi apes diwaca siji subhanallah wa bihamdi. Nek diwaca loro nekakno bejo subhanallah wa bihamdi subhanallah. Pak nek apese wis lunga Pak bejone wis teko. Cara panah diresiki, resik tapi pupuk dikerakal karek nanduri brul ngono. Nek apese wis lunga bejane wis teko Pak, carane supaya dhuwit cek gelem ora kaya apa. Ha iki jogondo-gondo rahasia iki. Ngeten. Siji ning dina Kanjeng Nabi cerita. Ngeten. Sijining dina Kanjeng Nabi jandoman teng ngarepe masjid ku mari sholat, mari sembahyang. Kirangan ngomong apa mboten jelas sing diceritakno. Lah kok kari-kari enem sahabate Kanjeng Nabi teko. Katoke susah gak wani marek Kanjeng Nabi lungguh teng ngisor kok mriku. Kanjeng Nabi roh koncone susah diparani Bu. Dilus-lus terus ditakoni. Kangkang lah kok susah, dunia seombo kok susah. Bisa ibu june tamang nomai, mboten Kanjeng Nabi. Lah kok susah. Kanjeng Nabi saja nih kalau sungkan, tapi kadung konangan, mboten kondok kok nopo. Mungkin sama nang lepi. Gue nanti cerita sama tentang, sopo ngerti aku bisa ngerewangi. Lah kok susah setengah mati. Ngeten lho Kanjeng Nabi sejati nih perkoro. Kaya apa? Kula niku lho Kanjeng Nabi uripna alam donya gak tau diwawuh dhuwit. Apa? Gak tau diwawuh dhuwit. Nggih. Maksude mboten tau gadah yatra. Mergawe ngene rugi, mergawe ngono rugi. Ngene salah ngono salah. Iya Kanjeng Nabi kok ana menungso kaya kula omah mboten gadah, bojo gak iso ngimoni, anak pirang-pirang mboten saged nyukani neduh. Kere mangan pace mboten gadah napa-napa, kula kepengin lho kaya tangga kula nika lho donya sugih donya brono. Carane kaya napa Kanjeng Nabi kula sampean ulangi. Kersane iso nglakoni. Kanjeng Nabi wis sahabate sambat ngoten langsung serius ngadeg. Terus Kanjeng Nabi ngendika, "Lho, apa awakmu gak tau maca sholawat malaikat? Napa Kanjeng Nabi sholawat malaikat?" "Iya." "Lah iya Kanjeng Nabi kepireng mun kula gek niki sholawat malaikat iku napa? Kula sampean sanjangi kersane iso nglakoni." Kanjeng Nabi ngendika, "Nek awakmu gelem maca sholawat malaikat, temen awakmu bakal dadi menungso sing gemah ripah loh jinawi, gampang sandang pangane, akeh duwike, gak bakal dadi wong kere." Nah nggih Kanjeng Nabi sholawat malaikat iku napa? Kula sampean sanjangi kersane saged nglakoni, lha kok gletek ku karek nambahi siji. Sholawat malaikat iku subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah. Kanjeng Nabi ngendika, sapane wong sing gelem donga lantaran maca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah. Ping 100 hadise nemeng 100 ngono. Sadurunge salat subuh. Temen wong bakal dadi keluarga sing gemah ripah roh jinawe, gampang sandang pangane,
akeh duwike gak bakal dadi wong kiril. Teng hadise teng kata-kata gak bakal dadi wong kiril. Kena Bu, iso Bu. Gampang, Pak. Nek diwaca siji subhanallah wa bihamdihi kanggo nekakno, kanggo ngilangi apes. Nek diwaca loro subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim kanggo nekakno bejo. Nek diwaca telu subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah kanggo nekakno dhuwit. Supaya gampang sandang pangane gak dadi wong kene. Pak, itu dalil Quran ya ono to? Ya ono enten lho. Nek gak Quran sing ngendika mana mungkin kula wani cerita. Qurane kek nopo, Pak? Ngeten iki. Nalikane Nabi Yunus ditugasno siji ning desa. Desane nakale setengah mati Nabi Yunus frustasi. Melarikan diri ninggalno santri. Nyabrang segoro ke cegur segoro dulu nah liwat gede lah ngerti jari Al-Quran ini kayak apa? Gusti Allah nanti kok upamane Nabi Yunus waktu rok juru wotengnya iwak gak gelem dungo lantaran moco subhanallah wa bihamdi temen lah labita ilaya umium atun Nabi Yunus bakal rok juru wotengnya iwak sampai dino kiamat. Untung Nabi Yunus waktu nak juru tengi wak gelem maca subhanallah wa bihamdi. Nabi Yunus banjur nak selamat no. Pungkasan ayat pakala ikan nunjil mukmini semono kon yang ono menungso. Dia tak menungso mapes kau Nabi Yunus kok gelem maca subhanallah wa bihamdi bakal tak selamat no. Wong apes niku buyok niku mugo kualat roto-roto. Kualat sopo Pak? Katakannya kualat ibu edewi kualat wong kiri contohnya Pak Layo pementalan iyo nak juru teng ibu isangan ulang ibu ngelalir no petentang petentang mati taurit mati tak mariku yang ngoten nyewo imopo ingirini mangku ngedusi kok mentalan iyo bareng wis gede sampai rabi tarin ibu e bu aku pewoi kok ojo nak gak ngubrik bo e ya kualat. Ayo terus nong, enggak sampai gak karuan ceritane mangke. Ibu iku mati, nek bapak gak sepiro. Ibu iku melarat, nek bapak lak gak karek nggo anggahe mari rokokan gampang. Ibu wae melarat. Contone kualat maneh kualat wong kiri. Contone Pak wajah bu kiri ganti popo, sewek roak awek nandur wite gedang rojo. Diunu dipupuk ya Pak lo sampai lo kuya rokaat kedua moco kulhu mari salam bodo ngolantaran moco subhanallah wa bihamdihi subhanallahil adzim astagfirullah ping satus Pak pirang dino Pak ini iso paling saya itu sak minggu kamu sok bisa no komentolon ini sak minggu lah dolan balen utau telung dino paling saya itu oh cinta sih butuh monggo dipraktek no kudu hadiris dari kami walaupun satu jam setengah kalau cerita gak kroso setengah jam edang kiai telu kalau setengah jam apa kok pengen muka cuma dun-dun pak kiai ini gak teko sing lurus sampai aku teko sing gak apa hadiris dari kami nulyo nggih niku langsung saged kula critakno muga-muga manfaat iki kangge panjenengan sedoyo eh kula namung saged ndongakno dhateng jenengan tembung nggih. Muka-muka sing kempal temri kita terus keluarga sing gemah di panggung sinawi gampang sandang pangani seger kuarasan awai selamat dunia akhirati di sepuluh kabeh dosane muka-muka sing kempal temri ya Allah bikin mlebu swarga bareng-bareng mati didungani malik ya kula wis urun donga saiki monggo nggih bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina Muhammadin wa alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma fi lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu wa akrim nuzulahu wa adkhil jannata wa qihi adzaban nar. Wa naqihi minal khotoya kama yunqa sabul abyad minad danas. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tahfina ba'dahu wa fil lana wa la wa fil lana wa la wa fil lana.
Allahumma filahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa'akrim nuzulahum wa'adkhilhumul jannah wa'qihim azaban nar wa'naqihim minal khotoya kama yunaqqas thawbul abyadu minad danas. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la tafkina ba'dahum wa'afilana wa'lahum wa'afilana wa'lahum wa'afilana bibarokati nas'aluka ya Allah al-afiyah fiddini wa dunia wal-akhirah. Allahumma yassir umurona kullaha wa sahil umurona kullaha wa la tu'assir alaina. Allahumma ya muhawwil al-ahwal hawwil halana ila ahsanil ahwal bihawlika wa quwwatika ya kabir ya mutahal ya aziz ya mujbur. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama takun lana idali awalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna fa'anta khairur raziqin warzuqna fa'anta khairur raziqin warzuqna fa'anta khairur raziqin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Kekas semantan ini, maka yang akan kita ceritakan, mungkin kemanfaat kita akan panjangnya sekoyo. Nah, yang terkasar ini kirang saya ini, namun sakit buat 10 orang diri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhirul kalam idina suratul mustaqim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bareng